Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu sadisatu an Utsman radhiyallahu anhu. Utai maqalah kang kaping 6 iku an Utsman saing Sidina Utsman radhiyallahu anhu. Beliau ngendikan khamsun hunna alamatul muttaqin. Khamsun te barang 5. Hunna iku utawi khamsun wa alamatul muttaqin. Iku alamate wong sing takwa-takwa kabeh. Ruya den riwayat napa ana sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh la yablugha ora tumeka sapa al abdu kawula ayakuna yen ana sapa abdu iku minal muttaqina sing propro sing takwa. Orang itu tidak sampai ke derajat takwa hatta yada sehingga ninggal sapa abd ma ing perkara la ba'sa kang ora haram iku maujud bi ing dalem ma. Mergo hadaron krana wedi, wedi mimma saing perkara bi kang iku tetep ing dalem ma al-ba'su keelekan. Orang itu tidak akan takwa sehingga meninggalkan sesuatu yang sebetulnya tidak haram, sebetulnya tidak masalah, tidak haram karena takut lama-lama atau suatu saat bisa menjadi napa haram. Kayak jagungan itu kan ya halal, enak kesuwen sesuai ngrasani, ngamati nglantur ndok dinding. Jane ya ora haram, enak keterusan niku no, nglantur. Rawahu ngriwayatno ing Masab At-Tirmidzi, Imam Tirmidzi wal Hakim lan Imam Hakim. Awaluha. Tapi dia sami misalnya wonten tiyang ra seneng jagungan, terus keterusan jagungan wari dosa, akhirnya nuduh wong. Pokoke wis koyo kowe ora jelas ben. Wis biasa wae napa. Awaluha te kawitane khamsun niku ngene. Allah yujalisa yen ora nglungguhi sapa wong, ora baturi lungguh sapa wong. Cara Jawa ora gelem jagongan sapa wong. Ilaman kecuali bareng wong yuslihu kang iso dadani sapa man adina ing babagan agama ma'hu sertane man. Tidak pernah jagongan kecuali sama orang sing iso dadani agamane. Wa yaghlibu lan iso ngalahno sapa man. Sajane wayak liban harokate salah mergi atafe teng Allah jalisan. Tapi mboten napa-napa. Lan ing yen to ora jagongan ambek wong kecuali orang yang menjadikan agama dia lebih baik. Termasuk meneh wayak liba utawa wayak libulan iso ngalahno sapa man. Ngalahno alfarja ing kepentingan verjine wal lisana lan kepentingan lisane. Di ayamna agama itu nyegah sapa wong guma ing alfarja wal lisan an fudul jima saking kelebihan jima wal kalam bilan kalam. Padahal iku halal, tapi tidak berlebihan nanti tidak baik. Wasani haute kaping pindhone khamsun niku ngene. Idza asofa nalikane mekenani ing man apa seun perkara adimun kang gedhe menat dunya saing donya. Ya ora mongko ningali sapa man ing sek ditingali wabalan ing dadi musibah. Sidatan sing dadi barang sing repot noli sule akibate krana eleke akibat. Jadi misalnya untuk duit akeh atau kenal pejabat atau kenal atau apa yang kira-kira potensi jadi dunia itu dianggap musibah, kok bisa berat. Ya, sampean arah kenal jekso itu enak, tapi nak kenal jekso kenal hakim, kok ora bukan dani kon adil, malah repot. Kok ora kenal menteri sosial enak, kenal menteri sosial kenapa ndak kamu ingatkan ngurusi yatim piatu malah repot. Nek ora kenal ini kan enak. Misalnya gue ra di duit kan gak kena hitop macam-macam, gara-gara di duit kena hitop, gara-gara kenal pejabat kena hitop. Jadi kalau dia kena sesuatu yang duniawi, maka takut itu menjadi akibat yang repot. Yaro huwa balan ay hiddatan disuil akibat. Wasali siwate kaping telune khamsun ngene ida sopan nalikane mekenane ing manapa seun perkara kalian kang sithik minat dini saking agama. Ikhtamma. Mongko seneng banget sapa man zalika ing mengkono-kono saen minad din. Ciri utamanya lagi adalah ketika dia belajar agama untuk sithik sangka urusan agama. Iku senenge pol. Mesti nak untuk sesuatu sing nambahi kepengetahuan agamanya seneng banget. Ai takut. Tegese nekatna sapa man anda zalika sak temene mengkono-mengkono qalilan minad din kurib gon iku badhi adimun kang gedhe. Misalnya tiap ngaji seneng banget mergo tambah iman, apa tiap ngaji seneng banget mergo tambah napa iman. Warabiwa utawi kaping papate khamsun niku ngene. Allah layam lau orang ngebai sapa man batnau ing wetenge man mal halal sanging halal khaufan krana wedi. Min ayu khali to ing yen nyampuri ing man apa haraman barang haram. Dia kalau makan halal sekalipun tidak berlebihan karena takut jangan-jangan di antara yang dimakan itu haram. Karena tadi cara fikih sekali tidak berlebihan maka kalaupun haram itu nanti bisa halal karena kadarnya darurat. Karena kayak ijazah dadi wali, wis tak jamin mesti dadi wali asal kowe kuat. Kowe sedina iku aja mangan, syukur-syukur 40 dina aja mangan. Kemungkinane loro, wali utawa mati. Asal dadi wali nggih napa? Mati. Tapi itu bagus. Bagusnya adalah umpama lauto bakol ardo haramun. Andaikan bumi ini semuanya haram, maka yang kamu makan tetap halal karena kamu makan nunggu kadar darurat. Dan kita secara kaidah ad-darurat tubihul mahdurat. Jadi misalnya kowe nak ramangan mati, anane daging asu atau anane batang, halal to ora? Halal karena darurat. Itu juga umpama halaman akhir bener-bener kabeh haram terus manganem kadar apa? Darurat, maka otomatis halal. Maka kalau halal terus otomatis jadi wali. Tapi problemnya nek ora bakat wali, ramangan lesu, bojo ra krumat, anak ra krumat. Gremang-gremeng jenis ra bakat wali. Jadi semulane biasa wae. Mergo wis ra ono pilihan. Kowe kowe kan ngerti tirakat sitok, koyo wong sering dalail ya apik, tapi biasanya dalail so ngapa-ngop serapati krumat kabeh keluargane. Lah sing ra tau dalail ya men mangan ae. Dadi wis zaman akhir wis repot. Lah sing apik piye Gus ora piye-piye biasa wae, biasa wae. Sing bakat dalail ki monggo, sing ora bakat ya monggo, ora usah ambisi dadi wali, pokoke urip ngono wae. Pokoke urip ngenteni mati, wis mati ngenteni swarga neraka, engko nek ning neraka ya ngenteni mlebu apa? Swarga. Nah, lan nek swarga ngenteni apa? Wa khamisuha utawi kaping limane khamsun niku ngene. Ya ro ningali sapa wong anasa ing manusa kulahum sekabenas ditingali kot najo ingkang teman-teman selamat sapa anas. Melihat orang lain tuh semelama selamat. Kholasu tegese selamat sapa wong minal halaki sange rusak. Bi husni muamalatihim korona api muamalatin nas ma'aboy sertane Allah. Tapi waya ro lan ningali sapa wong nafsu wa dhewe wong ditingali kot halakat ingkang teman-teman rusak apa nafsu. Melihat orang lain itu selamat, tapi melihat dirinya enggak selamat. Sama itu untuk melawan egonya, untuk melawan takaburnya. Cara melawan takabur ya misalnya melihat orang lain itu selamat, melihat dirinya itu tidak selamat. Tapi itu tadi tentu ini dalam konteks melawan takabur. Ya seorang lagi ini hanya dalam konteks melawan apa? Takabur. Tapi kalau kamu punya perasaan itu kemudian malah suudzon mbek pangeran, kemudian hidup kamu tidak pernah syukur, maka tidak boleh. Tetap kita nampak alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Perasaan kita dengan Allah adalah matur nuwun Gusti jenengan kok maringi hidayat kula. Umpama mboten jenengan paringi hidayat, kula tidak mendapat hidayat. Jika kita juga tidak boleh berlebihan melihat orang lain benar, kita sendiri yang salah. Kalau berlebihan juga nggak boleh, nanti takutnya kita tidak pernah syukur. Tapi melihat orang lain salah, kita benar, ya nanti jadi takabur. Bolak-balik sebenarnya biasa wae. Ya kok sampean biasa, gak jelas. Ngerasa bener ya ora, ngerasa salah ya ora, soe wae mangan-mangan, wae rokok-rokok, wae angop-angop wis kowe ngerti-ngerti mati wis kowe apik. Karena apa ya? Wong ra bakat wali kandhanane angel ngono. Dadi ya angel. Nak wong bakat wali kan sing biat ya gampang, bathuke sono nure jadi ana alamat. Karena tadi kalau terlalu kula bolak-balik kancane wong khusyuk waroi. Angger ketemu kula astagfirullah Gus, dunya wis rusak. Muni astagfirullah tapi ngukumi wong liya rusak. Bodho iku ya rusak dhewe bodho. Karena ya ora bakat wali. Ada orang yang selalu merasa syukur. Alhamdulillah aku duwe bojo, duwe dhuwit ngene. Keterusan mlete. Syukur nak keterusan ya dadi mlete. Sopan nak keterusan udah dadi frustasi. Jadi angel jam urip iku manjenan. Tapi nek biasa ngene iki ra ono hukume. Mergo hadayan itu apa? Apa wae ra dianggep pangeran iku jenenge hadayan, rondok. Hadayan iku sak ngisore majrun pas. Iku malah penak, mergo apa ya? Ya mau urip mau ngenteni napa? Mati. Ini penting kula terangno. Imam Ghazali sering mendakwakan misalnya Abu Dzar punya pendapat apa? Fala Apa falam yakun ahadun nas-sahabah semuanya ndak kayak Abu Dzar. Kamu jangan kira yang dikatakan Abu Dzar semuanya harus kamu lakukan dari Imam Ghazali. Karena ndak semua sahabat cara berpikir kayak Abu Dzar. Begitu juga tentang Umar, tentang Utsman. Makanya dawuh Imam Syafi'i, qaulus sahabi laisa bi hujjatin. Dawuhnya sahabat itu bukan berarti harus hujjah yang mengikat. Bukan karena ndak benar ndak, tapi karena piye-piye sahabat itu ya duwe kebaikan sing kebetulan menjadi jatah atau malakah atau wataknya masing-masing. Kayak ngaji saya tadi malam. Abu Bakar ditakdir kebenaran tertingginya dalam husnul adab dan layyinul janib. Orangnya sopan, raqiqul qalbi, hatinya halus. Tapi nyatanya ketika Rasulullah Abu Bakar sudah Islam, tidak ngalap cukup, tidak iktifak dengan Islamnya Abu Bakar. Karena masih disiksa, diintimidasi oleh orang kafir. Tapi Rasulullah ketika melihat kegagahan Umar, petarungnya Umar, Nabi dungano Umar masuk Islam. Dan Nabi tentu tidak ingin Umar terus jadi lemah gemulai. Ojo kok saiki preman pasar tobat terus nyapu masjid, wah ya repot. Sajane tetep ning pasar, sing saiki gak jaga wong sing ganggu wong ning pasar. Ya, tapi problemnya misalnya ngono tenan kumat meneh. Dadi sakit. Tapi sajane terus ning masjid iku ora pas. Wong selawase ganggu wong kok bareng tobat terus nyapu masjid tetep ora wong sopan. Bareng ora sopan terus tingkat garangnya ilang, bareng ya repot.